genes ami witi sinden sendene pratangga kami kita
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirana sagungnya penghormatan kunjuk dumateng sagung para punden, para sepuh, sesepuh satu hamastuti dumateng koyo kautaman. Kunjuk dumateng para priagung pangemban pangemban negari ingkang pinawa dados panggampan doming para kawula tasih ingkang tuwi caksana budi. Langkung kula aturaken kunjuk nyanipun Bapak Kawugan Gati. Nurijih penjanipun Bapak Jasman kaliyan penjanipun Ibu Nyirah sak keluarga. Ing ratripun iki satu kinabekten. Datan boten kasupen kula aturaken sedaya tokoh masyarakat wonten laladan dusun Mundu mriki sedaya perangkatipun saebetipun Desa Kalen sedaya saking Kecamatan Kedung Tuban ing ratripun iki ugi satu kalabekteni. Ugi boten kasupen kula aturaken kunjuk nyanipun Bapak Pengayoman kusipun Bapak Lurah wonten laladan Desa Kalen sedayanipun ing ratripun iki satu kinabekten. Boten kasupen kula aturaken kunjuk nyanipun Bapak Muspikanipun saking Kecamatan Kedung Tuban Bapak Babin Kapnipasipun Bapak Babin sanipun ing ratripun iki satu kalabekteni. Ugi boten kasupen kula aturaken kunjuk nyanipun para alim, para ulama, kiai santri ing rinten dalu tansah sumanding wonten kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka dados panuntun kebat panembah satu kala mulyakaken. Datan boten kasupen kula aturaken kunjuk sagung para tamu kakung Sulamana Putri wedatanipun ingkang pantes midarsana. Ambit saderengipun rikalikan ratripun iki kawula kumawan tun jejer jumantaka wonten ngarsa panjenengan awit saking sanipun panjenenganipun Bapak Jasman kinen hangaturaken lumados ing babaring sampur ing ratripun iki ngantos sak paripurnanipun ing saderengipun lan pisan dereng kawiwitan sumangga ing ratripun iki sami ndherekaken muja muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kempoh Agung Mugiya panjenengan sami saged Rama Kempal nyawiji wonten dalem agung panjenenganipun Bapak Jasman kanthi manggih rahayu boten wonten pambeng robeda punapa-punapa ing ratripun iki panjenenganipun Bapak Jasman kinan tepi darman yang sepuh amantas pitulus angrakit sekar sembaka mulya dawan putra putrinipun Dyah Ayu Siska Setyawati ingkang sampun dipun jinatu krama Mas Bagus Saipul Rohman di dalam Blitar pramila sampun kasembadan nggenya kadhaup tansah manggih rahayu boten wonten pambeng pramila berkah sawangestu para punden para sepuh. Mugi-mugi temanten kalih anggenipun badhe lelomban wonten madyan ragung mugiya ngantos kaken-kaken ninen-ninen dadosa keluarga ing sakinah mawaddah warahmah tinebya ing rubeda cinaketa ing suka basuki. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Pramila ing ratripun iki panjenenganipun Bapak Jasman nggenya hamisudha ingkang putra kanthi rumasing bombong manah tansah hambabar anggelar wujudipun hiburan lan beksan. Ingkang pupangarsani panjenenganipun Ibu Swarawati Trihangga, puji panjenenganipun Mbak Yurina Pidalem Banjar, kasusul panjenenganipun abdi lagi kenal iki. Paring asma sinten, Bu? Paring asma sinten, Bu? Aja anda to.
Oh, ngoten. Mbak Minten masuk kene komplitane kok. Mbak Yu Minten priyantun niki sami dapal. Yes. Kasul panjenenganipun Mbak Yuwarti ugi pidalem dipun ngandulan. Pramila ing ratripun iki sesarengan kalian keluarga agung seniman seniwati seni kerawitan Ngripta laras mijil saking Dusun Cerme Desa Sambung Wangan Kecamatan Randu Blatung Kampun Suh panjenenganipun Mas Warjo Degleng kapara nyata ugi ing ratripun iki langsung pun syuting kalian kanca-kanca Timlo pidalem Gayaman Bojonegoro Gayam Bojonegoro ugi boten kasupen malih ing ratripun iki kapanduan langsung kalian audio sound system Nabila pramila ing ratripun iki ingkang piniji ngaturaken babaring sampur namung kula pribadi mbok bilih mangke saking kula pribadi nggih kula ngaturaken babaring sampur kunjuk panjenengan sami wonten tumpang suh duna saha tungkap anggen kula ngaturaken babaring sampur saking kula nyuwun sabiyantu priyantun mriki ampreh pegeng lan saenipun mekaten nggih mekaten saking kula pribadi mbok bilih anggen kula matur kula cekap semanten mbok bilih anggen kula matur wonten ngajeng kula wau wonten cicir saha cewek anggen kula matur saking kula pribadi ugi nyuwun rumusih pangapunten ingkang tanpa upami kanthi panutup ngatur wa taufik wal hidayah wal ridho wal hidayah wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kawula nuwun matur sekedhik. Sarata rupa